حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقدحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين. الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم إخواني من الأنبياء والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين أولياء سجود الأولياء سيدنا الشيخ الفضل رضي الله عنه صاحب البردة سيدنا محمد سيدنا صاحب أصحاب النبي في هذه الغرفة في المعرة اللهم لهم الفاتحة. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم أئمة العباد المستقيم الجاهز في المحاكم الحديثين حجة الإسلام يا الله أبي حامد محمد الغزالي وزاد الشيخ النووي سيد سنون سيد المالك بن محمد بن عمر جيب بن سيد ورضونا لهم الفاتحة. أئمة البيت المستقيم غفر الله لنا ولهم الفاتحة. يا الله أئمة البيت المستقيم المشاهد سيد المحققين للحد فسر حجة الإسلام بحامد محمد الغزالي أبو زكريا يحيى شرف النووي سيد سعروني ابن حجر الأسرار يا الله وحجة الملبر محمد بن عمر الجابر البدري سيد صالح السمراني بحر مغار سيد محمد بن أبي بن أبس الملك الحسن المقيم الحسن أبي الحسن حسن ورغم الجزء ودلن يا الله يا الله أمين يا الله وخصوصا أخذنا أمر بالهنا رمضان وخصوصا هذا يا الله وحسن الله صلى الله عليه وسلم يا حسن موجود أمر الله لنا ولهم الفاتحة. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Fatihah keluarga kula kali panjenengan sedaya anak bojo kula kali panjenengan tiyang sepah mara sepah mbah-mbah kula kali panjenengan asatid murid sedaya derek warga tanggi kanca jamaah ingkang sampun wangsul Gusti Allah maghfirlahum wa'afi wa'afan. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min khufarin niran. Ingkang sakit mugi paling saras selamat dunia akhirat.
sedoyo sejo kulo kali panjenengan mugi dikabulkan Allah Ta'ala menyang pimpinan husnul khatimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Pada kesempatan seziarah kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sih lana kulla syu'un wa akbar biridha minkal uyun wa qdi anna rabbana kulla dayun qabla an ta'tiyana rusman wa radallahu lahum al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan wa syukran liman qala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'da. Ilahi Allah anta maqsudi wa ridhoka matlubi, atina muhabbatak wa ma'rifatak wa muhabbatan nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al khaira umrina akhirah, khairu a'malina khawatimah, khairu ayyamina yawma nalqaku bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para hadirin, para bapak, para ibu yang kami hormati, alhamdulillah wa syukurillah, di tanggal 8 Rabiul Awal 1442 Hijriah, alhamdulillah wa syukurillah, panjenengan kali kula taksih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala Ahad ini, pagi ini, di tempat yang mubarak wonten Masjid Jami' Gresik menika saged tumpal etika sareng-sareng mencari ridha Allah. Semoga apa yang kita kerjakan ini tercatat menjadi amaliyah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kenikmatan kesempatan seperti ini bisa melantarkan pula dalam ridha Allah Subhanahu wa taala, dan yang diberi husnul khatimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Amin Allahumma amin. Shalawat salam kita tetap katuraken junjungan kula kali panjenengan sedaya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tasih bahas istihbab idza ma marra bi ayatir rahmat qalawi dari mantun pada sebelum fasal qala ashabuna rahimahumullah wa istahabbu hadha su'al wal isti'adah. Kemarin terputus wonten ikrar mu'allaf kula ini. Qala ashabuna wonten pasal istihbab sunnahnya ketika bertemu ayat rahmat maka berdoa. Sekarang qala ashabuna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala dawu sapa ashabuna, ashab kita, santri-santri kita, rahimah muga-muga ngrahmati ing ashab sapa Allah ta'ala halimah luhur Allah ta'ala. Ashab itu adalah orang-orang yang mempelajari pemikiran hasil istihad dari gurunya atau seorang imam madhab, maka itu adalah ashab. Ashab sendiri terkadang dalam memahami pemikiran gurunya itu mungkin kadang-kadang tidak bersambung atau tidak sama dengan apa yang disebutkan oleh gurunya. Itu bisa terjadi. Ashab teng mriku
Pulau Kalimantan akan surah bahwa ketika ashabnya banyak, maka akan berkembang madhab tersebut, sehingga wonten madhab-madhab yang hilang. Madhabnya Imam Sufyan bin Uyainah, madhabnya Daud Al-Dhahiri itu hilang. Sedangkan yang empat, madhab arba'ah itu ashabnya banyak, muridnya banyak, sehingga secara penulisan banyak, yang mempelajari banyak, sehingga sampai sekarang masih ada madhabul arba'ah. Dan itulah yang akan dipegang. Untuk kita ahli sunnah, maka biasanya fikih ala madhabil arba'ah. Untuk tasawuf menurut pemikiran Al-Hujjatul Islam Abi Hamad Al-Ghazali dan Abu Yasin. Untuk tauhid Abu Hasan Al-Maturidi, Abu Mansur Al-Maturidi dan Abu Hasan Al-Asy'ari. Dan itu masih dalam pemahaman yang kita pakai sampai sekarang. Yang tidak pakai itu pasti akan berbeda. Orang yang menyerang Asy'ari, iya. Wa istahabbu lan den sunahkan apa hadza su'alu ikilah dungo wal isti'adzatu lan nyuwun kareksa wat tasbihu lan maca tasbih subhanallah likulli qari'in kedue wong kang maca Al-Qur'an sawa'un kana padha uga ana sapa qari' iku fi sholati ing dalam salat au kharijan utawa metu atau jobo anha saking sholat. Jadi doa ini narun hamiyah itu yang membaca baik di dalam sholat ataupun di luar sholat. Maksudnya sembahyang Al-Qariyah terakhir narun hamiyah nas'alullaha al-afwa wal afiyah, baik di dalam sholat ataupun di luar sholat. Maksudnya khataman Wajo nas'alullaha kula nyuwun teng Gusti Allah al-afwa ing ampunan wal afiyah dan keselamatan, baik di dalam sholat ataupun di luar sholat. Sama seperti sujud tilawah, baik di dalam sholat dan di luar sholat. Di dalam sholat innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Dulu sembahyang sujud, melok sujud. Imame sujud, makmume kudu melok sujud. Imame dak sujud, makmume dak oleh sujud. Keliru. Jadi sembahyang, imamnya sujud tilawah, makmumnya wajib sujud tilawah. Ketika imamnya tidak sujud, makmum tidak boleh sujud sendiri. Kalau misalnya imamnya sujud, makmumnya tidak sujud, batal. Ataupun di luar sholat, nopo niku ngaji dhewe, krungu ayat sajadah, wasjud waqtarib, sujud di luar sholat. Ketika orang bersujud pada waktu dibacakan ayat sajadah, maka iblis, setan semuanya akan menyesal, melayu kini dikon sujud benda dulu. Bani Adam iki krungu ini wis kula nanti sumrapi ambak, saya ceritakan berkali-kali itu di tangga menjelang di dekat tempatnya Mas tempatnya Sa'i. Alawi Sa'i niku ono undak-undakan. Wekdal niku sembahyang menunggu sholat asar. Jadi kalau sudah menjelang malaman niku, zuhur niku masjid wis ditutup. Zuhur masjid wis, misalnya nggone Sa'i niki di lantai luar. Saya di lantai luar. Depan nggone dulu tawaf. Biasanya saya contohkan di jamek itu Ka'bah di tengah-tengah niku nggone tawaf. Iku ditutup. Antara ruang sini sama ruang sini sudah ditutup. Orang tidak boleh masuk. Niku zuhur. Penuh niku.
malam selawe, malam selawe. Awan itu ngenteni. Sembahyang orang yang di luar, yang jamaah dulu tidak boleh masuk. Yang di areal sini tidak boleh masuk ke areal utama. Areal utama kadang-kadang nggone tawaf tidak boleh. Wah, itu dilalap pas waya niku teng undak-undakan ngeten iki persis. Ana wong maca Quran. Ana wong maca Quran yang mboten lafaz surat Al-Hajj. Surat Al-Hajj itu kan sajdahnya ada 2. Surat Al-Hajj itu sajdahnya ada 2. Mari makan diwaca. Pas wayahe maca ayat sajadah. Kan ndak ana nggon sujud, mudun. Wonge mudun. Mboten nggon ge sujud tok, sujud. Mari munggah maneh. Maca Quran maneh. Ana sajadah maneh, mudun maneh. Ya Allah. Wonge iki saya krungu sujud temen. Walaupun ndak apa-apa bilang subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Betul napa-napa. Tapi sik sayene sujud. Sampe nek saged maca Quran dhewe, krungu sajadah sampai sujud. Nanti dosa, nanti kita disangka kelompok aneh-aneh. Ya udah aneh-aneh ya sing ngaji bener sujud iku. Masih darusan dhewe nang langgar. Sajadah minggir sujud toh. Nah, itu. Ya. Bahkan orang yang mendengarkan, gak melok ngaji, melok ngono. Iku sing dikengken setengah keterangan. Nah, ya. Bon. Qalu ngucap sapa ashab wa istahabbu lan dan sunatan. Apa dalika menunggu doa. Nah, ini nek donga to. Nasallallahu wal afiyah. Rabbi hasibni hisabi yasira. Nah, nggih. Fi sholatil imami inda sholatil imam wal makmumi dan makmum. Imam nggih maca, makmum nggih maca. Wal munfarid lan wong kang salat ijenan, masih ijenan sik dikekon sajak. Maka biasakanlah membaca Al-Qur'an sambil sholat. Biar Anda merasakan nikmatnya ketika sholat Anda sujud tilawah. Kalau saya misalnya bab tilawah atau bab apapun. Li'anna kalau satune kelakuan, li'anna kalau satune soal iku doa donga. Fastau lan padha madhaaken fastawau lan padha sapa atau madhaaken sapa sedaya imam makmum farid fihi ing dalem doa katakmini koyok ngamini akibal Fatihah di dalam sawise Fatihah. Jadi berdoa ketika ada ayat tentang rahmat, berlindung tentang ayat tentang azab itu sama seperti amin. Baik makmum, imam, ijenan dikengken. Amin itu yang penting, Pak. Amin itu ketika bersama-sama antara imam kali makmum akan menyamai pula aminnya para malaikat. Sehingga ngapunten ana wong gak iso sembahyang jamaah. Itu tidak bisa mengejar seperti orang yang sholat jamaah. Walaupun berkali-kali di dalam kitab Irsyad niku wonten tiyang mboten kober sembahyang jamaah. Wakilah sak jamaah niku lebih 17 derajat, wakilah selawi derajat. Akhirnya wong sembahyang ping selawi. Sembayangnya ping selawi. Karena ketinggalan jamaah. Wakil sembahyang selawi. Mari ngono nemu isyarah. Bener kon sembahyang ping selawi. Tapi kau tidak bisa menemukan fadilahnya aminnya imam beserta makmum yang dibarengi malah malaikat Taisa. Wah, kan itu. Makanya kadang telat nih masbuk nih atau telat. Usahakan sebelum amin awak dhewe wis takbir. Nek iso. Karena kan wong ngenteni sik, amin sik, mari amin, sik santai sik. Oh, Akbar. Ngubroh amine. Ade telat. Ya apa aku iso imam amine ambek imam gimana cara? Sering-seringnya wong niku ngoten. Mari amin. Uber amin iku. Fadilah gede. Nggih, masyaallah. Malaikat itu masyaallah.
ketika ada jamaah, ono adane, ono qomate iku malaikat-malaikat sembahyang senajan wong mbayang wong luru iku malaikat padha malaikat. Wa hada utawi ikilah istiwa'u fihi katamin iku alladzi perkara zakarna penutur ingsun ing alladzi min istihbabi soal saking sunnahe donga wal isti'adzah lan nyuwun kansa. Wa huwa utawi hada iku madhab Syafi'i, madhab Imam Asy-Syafi'i Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i ini imam yang beliau wafatnya di daerah Mesir radhiyallahu anhu. Wa jamaahirul ulama lan akeh-akeh ulama rahimahumullah muga-muga ngrahmati ing ulama sapa Allah jamaahir akeh-akeh ngene iki membaca berdoa ketika mendengarkan Al-Qur'an ada ayat rahmat nyuwun tengarsane Gusti Allah. Kan kathah niku Pak tunggu-tunggu dalam kan. Amin ya Allah, ij'alna minhum ya Allah. Ngoten niku masuk. Qala dawu sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah Imam Hanafi. Nu'man bin Sabit Imam Hanafi rahimallahu taala. Imam Hanafi itu dalam proses beliau itu wafat 150 Hijriah. Imam Syafi'i lahir 150 Hijriah. Jadi Imam Syafi'i boten kepanggih Imam Hanafi. Jadi Imam Syafi'i itu lahir ketika Imam Hanafi wafat 150 Hijriah. Nah, ini wakil Imam Hanafi ini sanes Arabi. Ada wong pinter-pinter kadang-kadang sanes dari kabilah Arab. Imam Bukhari bukan dari kabilah Arab. Nah, ya. Terus qala Abu Hanifah rahimahullah ta'ala wala yustahabbu lani wala yustahabbu lan ora den sunah berbeda. Apa dalika mengkono doa bal yukrahu bahri makruh fi sholati ing dalam sholat. Nek sholat gak usah ndonga. Oke. Kadang-kadang ada kan kita dengarkan tuh ada yang tidak mau. Dia bilang Imam Hanafi memang tidak memperbolehkan. Tidak disebabkan makruh fi sholat. Narun hamiyah dalam sholat udah usah. Imam Hanafi, Imam Syafi'i was-shawab utawi kang bener, kaul kang bener iku qaulul jamaahir dawuhe pira-pira ulama lima krono barang qaddamnau kang diinginkan kita ing ulama Syafi'iyah dan memperbolehkan. Tapi ngapun ngoten niku kadang nek mboten diajari guru ya mboten enak. Contoh nggih. Contoh niki contoh. Fatihah mau. Al-Fatihah. Wonten guru kula nggih purun. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Umum guru amin. Wonten sing Rabbi firli wa li walidayya amin. Nek kula riyen iya iso dah terus amin ngono tok. Ini tengah-tengah ya. Wonten Rabbi firli kan wonten nek ngaji biasa Rabbi firli wa li walidayya amin. Ora sing ngoten tapi nek mboten purun. Guru kula mboten wis mboten. Atas awalnya surat Baroah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada yang a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Rasulullah sallallahu wis a'udzu billahi minasyaitonir rajim doa. Kada bahasa a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Senajan nonton riwayat. Bismillah wae. Guru ngomong ngono wis melok wae. Jadi kalau Imam Hanafi itu tidak memperbolehkan doa di dalam sholat. Artinya doa ini wah, sing baca surat atau nek di luar sholat tidak apa. Tapi yang sholat yang benar
itu adalah kaulnya Jabal. Berarti Imam Hanafi keliru lah. Begini, Imam Hanafi, beliau hidup di zaman tabi'in. Beliau tahu mana yang apa ada. Seperti Imam Malik, beliau hidup di kota Madinah. Beliau tidak akan melihat ucapan kecuali melihat amalia orang Madinah. Jadi Imam Malik ini itu urip teng Madinah. Nek ada ulama-ulama Madinah ngono, wis melok ngono. Kenapa? Beliau yakin ulama-ulama yang tersisa itu melihat gurunya lihat gurunya sampai Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Jadi pendapat Malikiyah itu biasanya disesuaikan dengan pendapat ulama Ahlul Madinah. Nah, ini bedanya dengan ulama yang lain. Nah, Imam Syafi'i keliling di tengah Irak sih, di Irak. Kemudian beliau ke Mesir. Nah, ya, pendapat mungkin ada perbedaan. Ini keterangan tentang membaca dan berdoa. Sing jelas ngeten, maca Quran iku nek ngerti artine, kalau itu berupa doa, mau tidak mau kita akan mengangkat tangan, ya Allah Gusti, nyuwun kula atas yang disebutkan dalam Al-Qur'an. Ketika berlindung dengan masalah siksaan Allah, juga berlindung, ya Allah, kula nggih berlindung dari siksaan yang Engkau timpa. Pun faslun utawi iku ana fasal suci. Wa mimma lan iku setengah saking barang. Yuk tanah kang perlu den perhatikan apa bihima. Wa ta'akkad lan dari kukuh apa al-amru perkara bi kelawan ma. Ihtiramul Qur'an utawi ngagungaken Al-Qur'an, memuliakan Al-Qur'an. Min umurin saking pira-pira perkara qad yatasahalu kang terkadang gampangaken fiya ing dalam umur sapa ba'dul ghafilina setengah wong kang padha lali-lali kabeh al-qariina kang padha maca sapa ghafil mustami'ina kang padha kumpul sapa qari. Nah niki ini bab yang kadang-kadang kita sendiri melakukan kadang kerasa. Kata Imam Nawawi, ada sesuatu yang penting yang perlu diperhatikan, yang kadang-kadang lupa. Apa itu? Memuliakan Al-Quran. Yang kadang-kadang orang itu menggampangkan urusan ini, lupa. Mereka membaca Quran, mereka berkumpul. Termasuk apa? Famin dzalika lan iku saking mengkono-mengkono ihtiram istinabud dhahik utawi ngedoi dhahik guyu pertama wal la ghati kene ghine bil fathi atau laghti lan laghat niku kumpule pira-pira swara, menjauhkan Quran dengan tertawa-tertawa dan campur dengan suara-suara yang lain. Wal hadisu lan ngomong atau wal hadis lan ngedoi ngomong fi khilalil qira'ah ing dalam tengah-tengahe maca illa kalaman angin kalam ya torru kang dadi darurat apa darurat sapa sakas ilahi maring kalam. Jadi ini ada hal yang penting disampaikan, kudu disampaikan aja nih. Memuliakan Quran yang kadang orang-orang remehkan. Contohnya apa? Istinabud dhahik. Ono maca Quran ono guyon. Nah, itu dijauhkan. Laghat ataupun campur dengan suara-suara yang lain. Ono nyanyi ini ono anu. Saat ini kok bergoyong apa saja. Ada orang membaca Quran diiringi dengan musik. Nah, ini dia pun Al-Quran udah gak gelem sewarna ini nih. Wow. Bahkan beberapa tempat di satu tempat peribadatan non Muslim ini karena anta nih sing ortodoks Syria ya.
Itu krungu ya Allah Quran dibaca nang jurune gereja ya. Di gereja itu ada. Jangan. Nah, ya. Atau tempat-tempat campur yang lain. Ataupun wal hadisul khilal ngomong pas wae maca Quran itu dijauh. Ah ini sing susah. Nek kepeksa illa kalaman nek ngomong sing penting saja, darurat saja. Misalnya amen ngomong. Tengah-tengah ngomong, "Wah iya, lali." Kadang kan biasa gitu. Ngaji enak, mana kancan, "Wah, ya saya beres." Kan padahal engkau ketika itu berbicara dengan Allah, man arada ayyatakallama Allah falyaqra'il Quran. Kalau engkau ingin berbicara dengan Allah, maka bacalah Al-Quran. Wah ini, waduh ini, Pak Jano sih bener ini, mboten ngomong, orang mau pamit mau, ya. terus mau tapi di isyarat, oke, tapi tetap mau. Kadang-kadang awak dhewe gak kroso, yang penting kroso. Kula dhewe pribadi Allah. Ana wong darusan, ana wong ngomong iki repot. Nek wong guru Quran temenan seneni. Usume ngoten, soalnya apa? Pinggire darusan, pinggire jajan. Ana jajane, ana gawe sing maca mangan terus. Niku anjen repot gitu ya. Allah. Nek gak ngene ku ya gak enak. Lah nek iki ngomong kuwi. Masyaallah. Tahan. Darusan. Dilingan. Niku. Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'a wal yamtasil sih. Wal yamtasil maka becik manuto si sakas qaulallahi ing dawuh Allah taala. Wa idza quri'al Qur'an wa idza quri'a kalian den waca apa Al-Qur'an fastami'u mongko amrih krungu sira lahu krone Qur'an wa ansitu lan neng-leng sira konsentrasilah engkau la'allakum drapun ana sira kabeh turhamuna den rahmati sira kabeh lho niku mangane maca Qur'an masyaallah tapi nggih iya wonten Allah subhanahu. Kalau ini nggak ada guru Quran itu masya Allah. Orangnya anting itu cerdas sekali. Almarhum Gus Watni. Beliau meninggal mungkin 2 minggu yang lalu. Yoga nih Pak Imam itu masya Allah. Pak Imam itu kerennya masya Allah. Keren tapi istimewa. Gurune abai Gus Romi. Nek ngaji niku nggih kelompenan. Ladak. Kelompen tok wis wedi, kelompen tok wis ngene kan. Masuk ladak ngono lungguh. Ngaji teng griya piyambak. Griyane kalih siji niki ngaji Quran. Giliran ngaji. Ngaji niku suwe. Wis isok maca Fatihah wis isok niku ngaji maneng 2 minggu pendino. Padahal wis lancar Fatihah ngenano sin sote. Mungkin maneh Fatihah sak minggu. Genti maneng tahiyat. Tahiyat wis 2 minggu maneng. Isok padahal wis sembahyang at-tahiyat terus dites wis 2 minggu maneng. Masyaallah. Aduh keren aduh. Keliru ngoten niku wedi napa. Aduh sikile diangkat kok kelompen wedi sikil aduh. Soalnya lho ngajine mboten teng meja ngeten meja. Apa ya masyaallah. Nane semak. Anten yugane Gus Watni masyaallah. Tiang masyaallah. Dadi mboten sampai ngurus nopo istilahnya. Penampilan. Aduh kopiah miring. Oh ada miring, moncone lho pancet. Sampai semangat. Wonten malih kula nggak ada konco lamongan Arif ya. Masyaallah. Arif pun nek ngaji. Butuhnya nyekel mikir. Apa ngene? Kok nyanyi. Oh, antar. Dadi kliru. Wah, tak semaan nang ngene Kediri. Lo pikir lu gose kira maca ngono. Masyaallah. Ana ta Mas.
kelebihannya masing-masing. Tak keliru. Ahli Quran, Masya Allah. Tapi kita harus salut kenapa beliau ini bisa satu hari bisa 15 juz. Awak dewe ngino-ono sak juz e gak mari wong niku lungguh tok iso 5 juz. Ya ono ngaji 5 juz. Masya Allah. Itulah ya, beliau diberikan kelebihan ini pantes nek napa niku dagingnya boten dipangan ular niku mbenyeng manuk pendina kur. Tapi terus guru thariqah teng Kalimantan itu begini. Walaupun kau bukan ahli Quran, bacalah surat Al-Mulk setiap waktu, khususnya maghrib Al-Mulk tabarok diwaca. Nanti repot. Si jenenge kewan-kewan dawani ngideknan anak-anak wong diwaca. Tapi lazimnya memang orang mati itu jasadnya jadi tanah. Itu lazim. Perkara gak lazim wis iku fadilah pangeran. Ngoten nggih. Jadi ojo diniati aku tak maca iki meneh cek wudu. Fir'aun ku ya wudu masalah. Fir'aun niku ya wudu al-yaumul najika bi badanika litakuna liman khalfaka. Ya ojo niat ngono. Ojo niat ngono. Niat kalau cek mboten anu kan. Mboten nopo. Mboten dipangan cacing kan. Fir'aun niku ya wudu masalah. Pokoke niatan golek ridane pengen. Quran pun wal yaqtadi lan becik manuto sapa sahas bima kelawan barang rawahu kang riwayataken ingman sapa Ibnu Abi Daud Imam Ibnu Abi Daud an Ibnu Umar saking Abdullah bin Umar. Masyaallah, pokoknya ulama sing ditiru niku Abdullah bin Umar yogane Sayyidina Umar wonge kenceng ngaji dok dan membuat standar hidupnya itu tinggi. Kalau mau contoh itu tentang satunya, laukana usbu'i masat bil khamr nazatu anni. Oh, niku ngambun tene awake ya Allah. Standarnya Sayyidina Abdullah bin Umar ngene. Andai kata iki bab khamr, bab mendem. Nek atik tanganku iki jempolku, telunjukku, usbu saya ini pernah menyentuh khamr. Tahu nyempok tok. Mboten ngombe nyempok tok tak celuk. Kok tahu nyelup? Maka lakotok tu tak ketok. Gak oleh melok aku menang akhirat. Lu ngono standar. Yo opo? Nek atik tanganku tahu jempok khamr, jempok tok. Meneh gak oleh melok aku nang akhirat. Tak ketok iki. Itu standarnya dirinya seperti itu. Apa? Abdullah bin Umar itu. Kalau mau coba, waduh, hebatnya seperti itu. Nah, ini beliau punya keyakinan dengan ilmunya, haji berkali-kali. Kanjeng Nabi wafat haji terus. Berkahnya apa? Kenapa kok Abdullah bin Umar haji? Akan mempertontonkan bahwa boleh haji berkali-kali. Buktinya apa? Abdullah bin Umar. Coba enggak, misalnya kanjeng Nabi pisan tok, memang kanjeng Nabi sekali. Sahabat tidak meneruskan. Maka akan berpendapat haji hanya cukup satu kali saja. Nah, itu deh, apa itu bisa hilang dengan itu semua. Sami kados kanjeng Nabi nggih, kanjeng Nabi niku ngampun merintahkan konek tawaf sa'i sing tawadhu sing andhap asor. Wis wabem lah. Dilalah pas Fathul Mekah, kanjeng Nabi mboten mlaku, numpak jaran. Akilan numpak. Dadi wayahe tawaf niku numpak jaran. Cara wong ngene, lho, ya apa ya kene kang mlaku lah kanjeng Nabi numpak jaran iki oh. Mesti wong sing ingkar mesti ngoten. Kanjeng Nabi naik. Ternyata itu ada kelebihannya. Kenapa? Andai kata kita hanya tahu kanjeng Nabi berjalan ketika tawaf, maka orang akan menghukumi bahwa selain berjalan tidak boleh. Alhamdulillah kanjeng Nabi tahu numpak kendaraan rokibah pas wayahe tawaf, sehingga saat ini wong disuruh kursi roda oleh, wong skuter oleh. Jadi
Dulu ketika sebelum pandemi itu orang yang sakit kan macam-macam Pak. Asalnya ini misalnya Ka'bah ya, ini Ka'bah. Dulu pernah terjadi yang kursi roda di lantai 2 sebelahnya sini muter. Ka'bah di tengah, betul muter. Mati. Kemudian campur, pernah kursi roda di bawah. Semuanya di bawah. Wah, repot itu. Wes sing mlaku ambek sing nggih kursi roda. Sing mlaku wedi kena kursi roda. Luwur Pak kena sikil ku. Sedah, mesti tukaran. Nah, beberapa tahun ini pemerintah sana sudah membuat cara bahwa boleh menggunakan skuter. Nah, niku skuter di lantai 4. Lantai 4 ono skuter. Nek numpak dhewe 100. Nek wong loro 150, 150 real, berarti kali 400 sekitar itu. Itu numpak. Nah, niku kalau nanti nyukuteri almarhum Kaji Sueb kalau supiri. Tapi kira alhamdulillah barokah Kanjeng Nabi numpak kendaraan sehingga umrohnya apa tawafnya Bu. Coba Kanjeng Nabi melampat tok, enggak repot pula. Akhire mah. Nah niku ngapunten damel tiyang sing sakit monggo ngoten. Ustaz, oleh ta wong waras numpak skuter? Oleh, boleh. Tapi kurang afdol. Wis rusuk mlaku lah, pon skuter. Wah, wanceng Bu, antar wes. Oleh. Tapi ya Gusti Allah ya weruh. On kuwaras mlaku Pak skuter. Jadi tadi hukum itu begitu. Jadi alhamdulillah apa yang dilakukan di Nabi menjadikan isyarat hukum. Betul. Hai pun Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma mukonnya andoh nyiksa saking Abdullah bin Umar. Annau satune Abdullah bin Umar iku kana on. Idza qara'a ari kalian maos Sayyidina Abdullah bin Umar Al-Qur'ana ing Qur'an la yatakallamu ora purun boten purun ngomong sapa Abdullah bin Umar hatta yafrugo sehingga rampung sapa Abdullah bin Umar mimma saking barang arad kang ngersakaken sapa Abdullah ayakrau ing yen to ngucap ing yen to maca sapa Abdullah imma. Abdullah bin Umar kalau sudah membaca Al-Quran beliau tidak mau berbicara sampai apa yang dikehendaki selesai. Rata-rata menyatakan barang sedaya sahabat Kanjeng Nabi sing alim-alim niku mesti ahli Quran. Abdullah bin Abbas, ini Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas itu punya rutinan ngatamno Quran. Nek khatam bacaan. Jadi Abdullah bin Abbas itu punya rutin membaca Al-Quran. Ketika khatam seminggu sekali berapa, beliau itu membaca di hadapan anak-anaknya, di hadapan cucu-cucunya, kemudian bersedekah ketika itu. Sehingga putune mesti ngeri mbah wayahe bacaan khatam. Makanya kita sebaiknya begitu. Nek iso pas wayahe yang mana ambek bacaan. Niku niru Abdullah bin Abbas. Nah, amin bacaan. Nek sampean khatamnya setahun pisan yo bacaane sampean setahun pisan. Lha iki ben minggu lah khatam yo no. Abdullah bin Abbas niku. Nah, niki. Enggaknya baik kok. Sekarang ada one day one juice. Baik. Satu hari satu juz. Ada one week one juice. Baik. One month one juice. Satu bulan satu juice. One year one juice lumayan. One life one juice. Saure khatam pisan sembarang pokoknya. Pokoknya ngoten. Terus parawahu lang riwayatkan ing hadis sapa Bukhari Imam Bukhari fi sahihi dalam sahih Bukhari. Wa qala dawu sapa Abdullah bin Umar lam yatakallam hatta yablugha minhu. Lafaz yang lain bukan anhu tapi yablugha mimma. Lam yatakallam lafaz yang lain orang ngomong sapa Abdullah bin Umar hatta yablugha sehingga rampung sapa Abdullah minhu saking ma. Rupane makora. Zakaruhu nutur ing hadis ing keterangan lam yatakallam
Di kitab tafsir, di dalam kitab tafsir fi qauli ta'ala, ing dalam dawuhne Allah taala, nisa'ukum harsul lakum. Nah, ini sejarah masyaallah Pak, nisa'ukum harsul lakum. Nisa'ukum harsul lakum. Nisa'ukum utawi wadon sira kabeh iku harsun pegagan sawah lakum kedue sira kabeh. Wa min dzalika lan sing mungkon-mungkono layak ro'u layatakallam. Wa min dzalika lan termasuk napa niku kalam al abasu tawi dolanan bi aidin kelawan pira-pira tangan, bil yadi kelawan tangan, wa ghairi halal janiyah. Pas wayahe sembahyang, pas wayahe ngaji dolinan. Masane iki ngaji dolinan HP lah niku. Wonten subhanallah. Fa inna kana satune kelakuan ku yunaji munajat DP sapa sakas Rabbahu ing pangerane sakas subhanahu wa ta'ala. Engkau sedang bermunajat, jangan bermain di situ. Apalagi sholat, apalagi masya Allah. Ngeten iki mampun Pak, masalah tata krama akhlak. Kita melihat orang itu kadang-kadang akhlak itu memang tidak terasa terlihat di setiap gerakan orang tersebut. Sembahyang, kita melihat orang-orang sholat banyak geraknya. Maaf ini orang-orang Saudi. Nek sholat itu kan geraknya banyak sekali. Jadi ndak ono istilah salah semutawaliyat batal ini bagaimana? Orang ono sing banyak kali ya. Min sampai ngerenung sampai lagi. Ono sing ngono, ono sing ngusek kae. Niki diusek dituwalet, ngeten ono sing ngene. Lho ngoten terus mari, kok takbir maneh Allahu Akbar, kok mulai maneng ngono. Tapi kalau mboten wani ngukumi kenapa? Kok nek ngukumi kan guru mesti kan bener. Belum tentu engkau itu juga benar. Dan itu banyak. Makanya nggak boleh yang Saudi digojok ke India. Yang India menirukan sholatnya orang Saudi, Pak. Padahal ulama-ulama yang lain tidak. Nah itu terjadi. Nopo masalahnya ini? Masalah apa? Masalah. Tapi hati-hati ya. Sering terjadi mereka sholat itu sering. Tengah-tengah sholat ngetokno HP. Sering ketok. Tak pikir wis muga-muga nyemak Quran. Kak jawab WA. Waduh, itu. Waduh. Makanya hati-hati, belum banyak itu wis ngono terus wae wis. Kalau wis adalah ngono iku nyemak Quran. Mau dia tidak lebih 3 silakan. Pun. Wa min dzalika saking kalam an-nadhar utawi ningali ila ma maring barang yulhi kang lalekaken wa yubaddid dhihna lan ngedoaken adzihna menjauhkan ya wa yubaddid lan napa niku ngedoaken adzihna ing ati melihat sesuatu yang makanya sing genah niku dilu aja sembahyang niku sebenarnya niku nadhar ila maudhi sujud nggone sujud niku ngene sakjane niku tok ndak boleh begitu. Bahkan sampai ngarepe Ka'bah. Ngarepe Ka'bah niku tetap afdolnya itu adalah untuk melihat ke bawah. Sekali-kali mungkin ya, tapi ke bawah. Bahkan nek teng sarai Marokil Ubudiyah, andai kata jenengan makmum teng Kanjeng Nabi. Makmum teng Kanjeng Nabi andai kata. Maka tetap disunahkan tidak melihat imamnya, tapi sampai ndelok nggon sujud. Padahal Kanjeng Nabi lho. Niku jadi sunahna sampean ndelokne. Ngono. Masyaallah. Tapi karena kabar kadang-kadang ngelirik ya Allah. Aduh. Memang melihatnya kabar itu 20 rahmat kalau melihat. Tapi yang baiknya lagi di luar areal haram. Di sini tetap
nggon sujud niku sing dibeto. Ana sing sandang Ustaz, kalau nek ndiluk terus kuwatir sembahyang kula ngantuk Ustaz. Mangane kula ningali-nganan gini iku supaya mboten ngantuk. Ya setan nek nggodhoi ngoten. Ana kita sembahyang itu ambek melihat kanan ambek membaca. Ana diwaca kabeh. Pemane sembahyang ngarepe ana tulisane, diwaca kabeh niku. Waca kabeh. Ana sing ngarep nggawa kaos dagadu. Tulisannya apa lihat-lihat itu didelok mbak maca. Yo karo sing bener wis ngeten, ndelok ngono sujud. Sampai ngapunten tahiyat ya. At-tahiyatul gimana? Tahiyat. Kalau Syafi'iyah itu asyhadu an la ilaha illallah. Ketika sebelum itu tahiyat itu kita pandang kita di tempat sujud. Paham nggih? Tadi tahiyat itu gak ndelok ngarep enggak? Tadi at-tahiyatul mubarakatus pandangan kita itu di tempat sujud. Tapi ketika asyhadu an la ilaha illallah, maka pandangan kita ngalih nang pucuke niki. Lah niki nunjuk ngene sujud, mboten kenceng mboten. Ane ndelok ngene sujud sampean ningali niki. Loh. Tadi ya sebetulnya seakan-akan kita itu disuruh diajarkan bagaimana tata krama ketika sholat. Pun wa bahalan luwih jember min hada saking itu kulluhu sakabehane obat nadharu ningali ila ma la yajuzu maring barang ya juzu kang haramana obat nadharu ningali ilai maring ma kal amrod koyo ningali amrod wa ghairi lan apa sih amrod itu? Amrod itu orang yang mempunyai melihat anak laki-laki, arek lanang tapi mustaha. Mustaha itu dikepingini. Ada orang pedofili lah, pedofili itu anak orang senang anak kecil. Tapi seneng nafsu. Itu naudzubillah min dzalik. Amrod. Mboten asal haram. Lho Ustaz, padha lanang iki ora oleh, masih padha lanang. Padha wedoke ndak oleh, nek adik syahwat ndak oleh. Murad. Ya, naudzubillah min dzalik. Fa innan nadha krana setune ningali ilal amrati maling amrat bocah lanang al hasani kang bagus min ghairi hajatin kelawan tanpa hajat itu haram ternyata. Ini kan sama-sama laki-laki haram masih amr karena ada syahwat itu mboten nangsa. Fakir lah mana-mana kok ndelok sapi putih kok syahwat, ndelok sapi ini lho haram. Kalau ndelok sapi putih syahwat, ndeloke lho haram. Lho niki sapi tapi kok disambut. Wah niku sing loro wong iki. Min ghairi hajatin haram. Sawa'un kana niki bahkan tegas sih. Sawa'un kana padha uga ana apa nazar bi syahwatin kelawan syahwat au bi ghairi utawa gak syahwat padha. Ini tidak boleh. Makanya harus dijaga sendiri. Laki-laki sama laki-laki tidak boleh tidur dalam satu sarung. Perempuan sama perempuan tidur dalam satu selimut tidak boleh. Setan khawatir bodoh. Khotor ku sekawan Pak khotor. Khotor ku krentek teng sarai napa budaya. Al khatar arba'ah. Khatar ni khawatir iki teko. Ana rahmani teko Gusti Allah, ana malaki teko malaikat, ana syaitoni teko setan. Wonten nafsu papat. Hati-hati krentek. Ana rahmani teko pangeran. Sak setan lakonono apik tetep rahmani. Niki nek kita sambut kerentek sing apik pangeran. Makanya ulama itu ketika punya sesuatu khatir rahmani itu cepat, gak ditunda-tunda. Lu sampean kok saiki mungkin mawon, mboten sakniki. Mungkin kuwatir berubah. Ono sedekah. Mungkin mau mboten saiki kok berubah. Rahman. Ada malaki dari malaikat bisiki ngrasani sampean, ya Allah. Saya moro-moro ngakoni apik. Baik. Ada syaitan itu kok setan. Pah iki. Sak setan tok. Ustaz, dosa mboten? Mboten dosa malamnya stakira selagi mboten tetep.
Tapi ini adik teko setan iki sak setan ono sampean lakono ngene dirbu setan. Iki lho. Ono kesempatan maksiat. Nek sak setan mboten dosa, tapi nek wis mandek istiqar dosa. Dadi dzon. Hati-hati dzon niku suudzon niku mlebu dosa. Dosa nek mboten diomongno iya. Nek sing wau khawatir nek enggak diomongno ndak dosa. Tapi nek wis mancep cek hati-hati sudah menjadi hati. Ah iku muni sing dibedel-del iku ono setan ini kok akeh mancep dadi dzon. Dzon itu penyangka suudzon. Itu hati-hati. Sing nomor 4 nafsune dhewe. Setane wis dicekel sampe pangeran poso wae. Wis nafsune dhewe ya iki nafsu iki. Ngongkon ngeten nafsu. Ari 4 ana rahmani, ana malaki, ana syaitani, ana nafsu. Hati-hati, Pak. Nah, iya. Ndelok amrot modho mah. Hati-hati sak seretan. Oke. Ketika berbuat baik ya situ. Ketika tidak tidak. Sawaun amina padha ono. Padha uga aman. Sapa sakas al fitnata ing fitnah aw lam ya'man ha utawa ora aman ing fitnah. Hada wal madhhabus sahih utawa iki ku madhab sing sahih al mukhtar kang den pilih indal ulama. Tak oleh sama laki-laki bukankah kejadian sudah banyak mau ditutup-tutupi kejadian banyak. Saestu niku di hotel Surabaya, lanang padha lanang ngudo kabeh. Gak usah atu-atu Surabaya kejadian. Kita mau menutup mata, itu zaman Nabi Lut, zaman sekarang ono. Mangane kudu hati-hati. Pesantren kudu hati-hati, kampus kudu hati-hati. Institusi kudu isu-isu laki sama laki perempuan banyak. Hati-hati, Pak. Setan ku nek nggodho ngoten. Ada orang menganggap itu lebih tidak dosa daripada zina. Oh, luwih nemen niku tambahan. Misale ngapunten, ana lanang seneng lanang, nganggepe iki lak gak zina lho. Ni sore zina. Tambah nemen niku. Apa sebabnya? Engkau menghilangkan fitrah sebagai manusia yang diciptakan laki-laki, perempuan. Hukumnya padha. Idza ra'aitumuhu faqtuluhu lha padha wae. Tapi hakim niku. Insyaallah. Akhir zaman hati-hati Pak. Wong aneh-aneh ngeten masyaallah iman itu. Pun waqad nasrat teman-teman nas ala tahrimihi ing atase haram niku nazar sapa Imam Asy-Syafi'i wa man la yuhsa kang ora iso dipanggeri sapa man minal ulama. Ulama-ulama semua mengharamkan tentang melihat kepada amrut apalagi kepada yang ilama la yajuz yang tidak diperbolehkan. Wow, ngoten Allah. Nah, insyaallah saat ini wis gampang seru, Pak. Wa dalilu dalile haram atau qauluhu daune Allah taala qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim qul dawsir Muhammad lil mu'minina maring wong yaghuddu ing yen to ngremaken min absarihim saking peripat-peripate mukminin. Ayo orang mukmin tundukkanlah pandangan, tundukkan. Paling apa ya? Saya itu paling apa? Ngeten masalahnya. Jadi kalau dhewe yo wong lanang, wong wedok padha. Wong lanang ndelok wong wedok nganu iki mboten rangsal niate anu. Wong wedok lanang ndelok wedok ya padha ya mboten rangsal. Nek wis kelilipan, mungkin nanti indikasinya mudah melihat apa. Nek sampai ndonga sembahyang wis gak muncul lan khalawatul ibadah dijupuk gara-gara pandangan wis krasa. Biasa yang sembahyang ngaji kok terus ngono. Mari ngono gak ono blas. Mripat sampean kelilipan. Ati sampean kelilipan. Khalawatul ibadah ditarik. Coba sampean ngetes. Tapi ngetes yang sae. Ono barang api liwat. Barang api liwat, gak didelok iku eman. Didelok
Sampeyan mboten ya Allah mboten. Cobaan ngoten. Langkun Allah kan memberikan halawatul iman. Tapi nek mboten saged dek wis bisa ndelok bareng pintu. Kok api ya to? Lu langsung hilang. Hati-hati. Iku langsung hilang halawatul iman. Halawatul ibadah dulu. Ibadah. Waduh. Mangane repot Pak. Mangane kula tertarik iki ono arek ngirim ndelok status maca selawat nangis. Kok pikir arek maca selawat nangis. Arek buta. Anaknya buta. Wah, iki istimewa. Sudah enggak tahu sih dalam kebutaannya itu telah memikir enggak. Masih buta nek mikir haram yo gak oleh padha ae. Gak ndelok tapi mikir haram, mau tambah nemen. Wis gak mikir haram, gak ndelok, masyaallah. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wali anna ulan krana setune amrat ku fi ma'nal mar'ati dipadakno mek wadon. Dipadakno mek wong wadon. Pun terakhir bal rubbama kana ba'dhum aw kasinu ahsana min kasin. Bahkan iki bal rubbama iki wis rusak. Kana ana sing mbadum setengah wong au kasir akeh minum sing ba'dhum. Iku ahsan minum sing amrat. Iku ahsan luwih bagus min kasir minasa. Bahkan orang kalau sudah senang amrot, arek ngalang-ngalai ayune timbang wedok. Mane wong gak jelas. Ana wong seneng padha lanange, ana wedok ayu gak didelok. Zaman Nabi Lut gak ada yoga sing ayu-ayu. Diwara kak wong kamu iki. Heh, gak oleh ngene iki lanang sedeng lanang. Iki lho anakku wedokku lho ayu-ayu. Rabiun sing apik. Gak arep. Masyaallah. Mangane repot iki. Sing wedok ya wis ayu, sing lanang gak tertarik. Seneng ambek wong padha lanang. Ndak wis gak tertarik. Ana udah vitamin ya nggih muga-muga sedaya itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting Pak nggih. Mendidik anak itu penting. Kemudian memberitahukan bahwa iki gak oleh, iki oleh, iki haram. Jangan dicampur aduk. Jangan dicampur aduk. Sesuatu yang tidak boleh. Ono wong wis lanang padha lanang adus bareng, wedok padha jangan bahaya. Setan itu iso bodoh masyaallah. Makanya supaya tidak tergoda itu minta kepada Allah supaya diberikan iffah keselamatan di dalam keturunan kita, di dalam dzurriyyah kita min afad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Fatihah didamel kula wingi wonten punyai wafat. Ibunya Bu Zainab, ibunya Yai Mustamar di Blitar. Kemudian garwane Yai Husain Ilyas di Jakarta. Kemudian garwane Yai As'ad Waza. Beberapa waktu yang lalu Kiai wafat, bos yang wafat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad hamdan katsiran thayyiban mubarakan hamdan yuhsinu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar wa taryaqil akhir muftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alil adhar wa ashabil akhir adadan ya Allah wa Allah. اللهم اجعل أولادنا من أهل العلم والخير ولا تجعل أولادنا شرك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا كل شؤون واغفر لنا منك العظيم واقضي عنا ربنا كل خير قبل أن تأتينا بسرعة. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر
إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. ربي زدني علما وارزقني فهما. آمين يا الله. الفاتحة. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صل على محمد.